Halo guys, ki nyong Mak Raisa, Mak Raisa. Ayo Mak Raisa, Mak Le Cemani. Ha nyong kuwi Mak Le Cemani wong nyong ki yo ternak, yo bakul pitik Cemani lho. Pitik Cemani kuwi pitik ireng khas Kabupaten Temanggung sing seko Makukuan asline mau-maune peninggalan Ki Ageng Makukuan. Nah, ki ono putune makam Ki Ageng Makukuan sing nyong ngerti ki. Kling, nah ki guys. Nah, ki nyong ki ngarepe pasar Sukaraan. Ini kemarin kok ake camping karo klub-klub ki tapi kok pak nyong karo merek mani nyong kok nyong terus bar payung ini Cemani Cemani juga guys kok Cemani kira hari larang merek kok ada di dengan Temanggung gak Cemani kira aku guna gon salah sisi landmark alias ciri khas Kabupaten Temanggung. Nah ini udah bocok kono ki ada yang dibudidayakan tapi yang asli ki tetep sekolah ini sekolah Temanggung. Nah ini gandeng Temanggung udhani terus walaupun ki nyatani rodok terang tapi nyong wis nang pasar gitu tapi nyong tetep mantolang. Merkane nyong semak-mak tur kayak mangsa pandemi engko nek patur pilek tak kira juru juruna ya. Lanjut sak juru ki mlebu pasar saiki dinggo dhisik masker guys. Nah, iki nyong gak milih caping kabupaten nyong guys. Merkane tak hadiahi caping wae walaupun pitik nyong ki payune larang. Tapi kita tak hadiahi caping wae merkane iku nek dihadiahi emas iku dak wani nyong muni. Oh, ora member. Kira-kira capingnya kie apa ada kie guys woi kita berapa bu apa kie capingnya jadi ini ya sing begini ya kayak ono lek ni bakul guys. Mbak niki mawon. Oh nggih. Niki pinten to? Yuk kira-kira arek karo kendine sisan pura ya guys. Engko nek wakne nyong gek matun apa tandur ngelak barang. Jadi ono kendine guys. Sik. Hake nyong mau balik ke pasar kita, yo langsung ling kandang, guys. Wong nyong ki ndak Mak Raisa bakul karo ternak pitik Cemani, pitik ireng kae sing kabulen bae kita Kabupaten Temanggung. Nah, kae to. Lanjut iki gak ngersi mblek. Hancur bari iki nyong arek renggon wakne nyong kae mau sing tak tukake caping arek tangake karo mau sing mbah niki wong bekas bangku, bangku lembutan sing asli ngelambuk guys. Lanjut mau tak tukake yo an. Iki tak bele sik kakangane nyong mbah niki karo wakne nang omah ora. Halo, Bang. Apa, Cang? Nak omah ora? Nang omah. Rene narine. Oh yo, iki nyong tak rene ya, Bang. Kono udan ora, Bang? Ora udan. Kene terang. Terang? Ah, ndak iya, cicisa. Udan apa terang, Bang? Menen ki kok nyong tak udanan kok nyak pilek. Oh, terang menen kok. Yo, nek terang ya tak rene, Bang, bari iki ya. Aku sih yo kon gak pake meneh, wong sore kabeh senani. Rene ki karo gak pake panganan kupon. Oh, kon gak pake pacitan. Ada yamin ki arek tuk pacitan kan yo rendi. Oh, kayak wis sore, Bang. Oh, anak jane kan esok kan nek pacitan kan yo pasar tong ngono. Oh, pasar para angkae, pasar pecinta lah komplit nang kono ki ono cita, ono moho, ono molen, yo ono lemper. Anak yamin ki ora nono. Nang pasar kayu, Jar. Bet, Dindi. Ah, tak iya nek nang kono ono, Bang. Kalo ni orang nono, nak kono, nak yang tak nono, nak kita rak, dah cakap kau pacitan ni si ono, nak orang nang isu menel, wah. Yo, lagi makan. Ayo, guys, makan dulu, guys. Ayo, wis guys, kau cerita nak nyong mau, sing tuku capeng karu gajoring pasar. Ayo, wis iki nyong tak regon, wah ni nyong bisa tak ngerakai baku, kian hebah ni karu capingnya kian. Ayo, wis guys. Muka-muka Mak Le Cemani ini menang juara sisi nang lomba di Kabupaten Temanggung sing saiki ke ulang tahun ini sing ke 156. Saya terus menanggungin nyong kota kelahiran nyong Temanggung soyo kandem Temanggung soyo marem Temanggung soyo hari ini nyong terus satu kayak kita perlu ayo semangat. Tolong, Pak, ada satu, Pak. Tapi, Pak, tetap.